rasa cerewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi? Kepara Sata Kurawa. Ora bakal mundur sejangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho. Ura-uraban suaramu Kartomarma. Ya, ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana Surtayu, Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe merga saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Merga entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Merga apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik, mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora basa anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene.
nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi, tuthuk modar kowe. Deng den yakin kula ora ngapusi. Kusik. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to, posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka nganu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaut aku sing bakal nglegandang para Sata Kurawa iki merganing patimu. Dadi wisan ayo minggir ayo minggir. Siramu jebol dadamu walat. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Mati he. Cah siramu. Mati we. Hai. Wah. Wah. Mati aku. Wah. Oi. Modare, ayo. Minggir. Siwa Surtayu Gatotkaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi siwat mati. Wah. Wah. What? What? Wah.
kantong bolong. Ndara Durmagati dajal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasa karman. Modal, iki sing mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3, gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Hati. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lha apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glethak kalah. Oke. Nyaut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae, Tru. Oh iya. Ping 3 iki pet ngono. Ya pindho nya. Ot. Hahaha. Ala bobo. Ayo kene, Cik, lodo buyel aku. Yo ngene sesake ndak lanteke wektu. Oke, Nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok kon cengele diantem. Lucut e. Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok iya kene yo. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, lek dengkulmu. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur.
Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sang ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun nderek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngadak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ana cah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira Li? Pun nggih. Pun. Aduh, klentu kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Ngerti ilang. Sorry, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura rasa edan kok. Kok larane kaya ngene kok.
Untung kok aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petruk. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena ki rawani. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe niku Antasena. Jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Nek liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja niku nggih telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri. Lho. Beda nggih. Perang paling penak nih ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku. Mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane nendi nggih mboten ketang kalon-alon nggih sapa ketok mungsuhe Dursasana. Anak-anak Pandhawa do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petruk, kali Bagong, kali Garing. Mengko dak dikira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petruk. Cotos ciwit banting pengkal. Ora apa-apa le.
Aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apik, mosok perang kok nganggo kaya irama ya. Canda banteng ting. Jotos tos. Ciwit banteng jotos pengka. Tandang entak untuk guna. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Saake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Oh, mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Petruk kalah. Terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngoten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkaki kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkaki napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenane? Tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya. Ndak selak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Saidan ora. Kowe ngampet ambegan wae. Kowe ngampet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono nek aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Wis aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Selak modar. Lek ngampet ambegane wis kesuwen. Ya wis gek ngampet ambegan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Gong. Meleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Wah lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku. Ora, aku ora doyan rempelomu ijo, mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amo Suramata ora tempe. Kula nek dikawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Ngopo, Truk? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Ing Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo Garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis, non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer.
Kula ya iso mabur. Iso. Carane Sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget? iki tekle ya. Sikile kelincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ha. Mutiar ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar basa. Ayo, amuk sira meneh jalan. Bagong nya ora apa-apa ora apa-apa edan kepancingan apa iki? Ayo Matna Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora loro babar blas melo wajake. Edan. Ayo maleso. Piye? Maleso. Kon males aku? Maleso. Tak males pisan aku rasa sah dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae tan Delepke sisa. Wae lancar. Lho, ngapa truk kon nang kene? apa rumah sama aku rasa ambles bumi po? Wedan. Kok kowe barang iso ambles bumi? Cah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Ayo, amuk Suramata. Wah, ya dia. Osta. Iya. Wah, ya. Wah, ya. Wah, nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh! Kok apik ngono kae. Metu kok neng dhuwur. Lah kene ra iso mabur langsung tiba.
Nyakit tenan kok ora. Rumasak. Ah kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndoro-ndoro iki ra aseng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Ndorntorjo iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? Nggih. Iya. Nanti Truk Ngegipke irung. Irunge tuklek gong. Modal. Ah, ponokawan ora minggat, tundha maek modal mayune. Ayo, ayo. Panalingane loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan linenggak jangkanira kapisanan ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durna tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen Semar ora gelem nduduhke menyang didununge dumawahing kanugrahan. Oh, aku mesti mentala karo Semar Badranaya. Ayo kowe semingkir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekani pati, kowe semingkir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan nduk nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamakke karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel, aja kok mati, dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Mula nek pancen Simbah mentolo karo aku, Batenana, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ming sak derma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati mongko iku keh sing padha mresani. Kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh. Ponokawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Nek Antasena dipateni karo Simbah Durna, perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulosara karo wong mesti ora trima. Mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kampurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, Patenana.
Aku pancen ana sisan. Wis ge wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning karang kadempel.